Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hedi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun F.X. Subroto kanthi ira-iraan kaskoyone Bu Utari. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Bu Utari kang tuku omah ing wetanku let 50 meter kuwi sruwa-sruwi katon sarwa meranani. Ora mergo aku ana rasa marang dheweke minangka wong lanang, rasa pangrasaku kandha yen Bu Utari darbe kaluwihan katimbang wong wadon liya. Ana magnet utawa daya tarik mirunggan tumanda ing anggane kang kuwawa nggeret atine wong lanang. Sejatine Bu Utari mono wis klebu lungse, wong umure wis setengah abad. Ewa semono sangsaya lawas malah sangsaya manter cahayane. Anake siji kadhek wis mentas makarya ing perusahaan tambang batubara ing Kalimantan Timur. Mas Sihono kancaku kelompok ronda sing uwonge amem nate mojar klesak-klesik. Bu Utari niku napa pasang susuk to nggih? Atase empun Joshua semanten kok taksih. Mas Sihono ora neruske guneme. Aku wis dong mboten ngertos Mas, ning apike mboten sah ngucalke panduga sing dereng karuan leres. Kurang begjane saged ndadosake padudon. Nek sak ngerti kula sing remen pasang susuk niku sinden napa ledek tayub nika. Lah Bu Utari ra karyawan bank to Mas? Mboten teges kula mbela Bu Utari lho Mas. Wangsulanku enteng. Masih ana krasa yen aku ora sarujuk karo pandugane. Bu Utari wong wadon prasaja nanging darbe daya tarik linuwih mau sakawit garwane Pak Sigit Susilo, kepala sekolah SD Negeri Tegalrejo. Pinaringan momongan lanang siji, Eman Baliwismo kang kebak kabagian mau umure ora dawa. Ing umur 49 taun Bu Utari wis kudu dadi rondo. Pak Sigit kapundhut Gusti Kang Maha Kuwasa kanthi dadakan lumantar lara jantung. Ditinggal bojone kanggo salawase, tejane Bu Utari malah katon sangsaya sumunar. Durung genep 1000 dina tinilar Pak Sigit Susilo, rondo STW anak siji iku wis dilirak-lirik wong lanang yaiku Sarwidi. Sarwidi mono sawijining jejaka telat rabi kang duwe usaha agen koran lan majalah terbitan nasional lan lokal. Penghasilane ora kalah yen katanding karo PNS golongan 2C. Pawongane lugu kalem kebak Suposito, ora kaken gunem nanging petel nyambut gawe. Sawise kasil ngadani PDKT, sawijining awan Sarwidi kepingin ngudal pangunek-uneke marang Butari. Sediane kang tulus ora kambon karep culika mau nedya dibuka biak ing sangareping Butari. Sarwidi kepingin enggal-enggal bisa nikahi Butari. Petungane yen sesuk-sesuk mundak malah kedisian wong liya. Kados pundi Mbak Tari kersa to?
ujare Sarwidi wong lanang kang banget lugu iku sawise adu arep karo Bu Utari dheweke krasa riko bawa rasa karo pawongan kang luwih tuwa mung kanthi ngoko. Ora ateges aku nampi sediamu, Dik. Aku durung siap. Karo maneh Pak Sigit ninggal aku rak durung ganep 1000 dina to. Lagi setahun kliwat 2 minggu. Mungguhe wong Jawa rasane kok kurang trep. Becik banget yang sediamu iku disumenekke dhisik kena kanggo gulung, gelar lan nglelimbang kanthi permati. Tur maneh ning kono-kono rak ya akeh kenya ayu to. Lah kok siramu milih Mbak Tari? Wangsulane Bu Utari akeh-akeh kanthi basa ngoko pindhane nuturi anake. Mripate landhep nyawang Sarwidi sing dipandeng mung diluk mari kelu ketara yen kalah mental. Sarwidi unjal ambekan. Wah, lah yen kudu nunggu bubar 1000 dinane aku selak tuwa lan. Ngono panggersahe kang mung semumpel ing batin. Suguhan kang wis sumadya ing meja ora disenggol babar pisan. Nafsu mangane ilang blas senajan panganan mirasa nang ilat rasane sepo. Awan iku mulih saka omahe Bu Utari, atine Sarwidi kemba. Sedya tulus kang wis dirantam tarik-tarik jugar tanpa nguwake asil. Sarwidi usanane mutusake mundur, urung anggone duwe gegadangan bangun Bale Wisma urip bebarengan karo Bu Utari. Padha karo Sarwidi, priya muda aran Mugiarto adik kelasku ing SMA biyen meneng-meneng atine uga mentiyung marang Bu Utari. Wong wae Mugiarto kang umure luwih enom setahun katimbang Sarwidi duwe petungan kang luwih mateng, ora grusa-grusu, strategine terarah, alon-alon nanging kelakon ngono sesantine. Senajan kekarepan ing pojok atine uga selak notpol kepingin gek nang-nang diwedharake marang Bu Utari. Saben-saben bukai tanggalan, itung-itungan tanggal piro, sasi opo, pengetan 1000 dinane Pak Sigit Susilo, dheweke isih ngugemi paugeran para sepuh. Kurang prayoga yen rondo durung ganep 1000 dina ditinggal bojone diajak nikahan. Ya embo Mas, aku kok kesengsem marang Bu Utari. Kamangka aku nate lho digolekake calon keponakane koncoku makarya kang umur-umurane sapantaran karo aku. Nanging nalika ditempukake aku ora duwe greget blas Mas. Mugiarto mojar nalika sawijining wengi dolan nang omahku. Ancase njaluk igeh pratekelku. Wong jejodohan mono pawitane rak ati. Yen ati wis manunggal padha cocoke arep ngopo maneh. Ujarku banjur tak sambung. Ning ngono-ngono ya kudu mbok limbang jero lho, Dik. Aja mung nuruti kareping ati, apa maneh hardaning nafsu. Siji maneh aja mbok lalekake yen Bu Utari iku wis aku ora bisa nerusake ukaraku. Mestine Mugiarto wis dong plonjonge. Wis tuwa ngono to. Aku nglenggono bab kuwi. Aku wis dudu bocah enom Mas. Kabeh wis tak lelimbang jero. Wangsulane Mugiarto karo nyeruput wedang teh gaweane bojoku. Ya wis apik kuwi, muga-muga ora tinemu gela ing dina sakmengko. Gela tiba mburi wis ora ana tegese. Sautku, tak suwun donga lan pangestumu ya Mas. Ujare Mugiarto karo nglirik jam tangane. Mugiarto njur pamit mulih, jare arep tugas ronda. Epek-epek tangan tengenku digegem kenceng.
pundake tak puk-puk nganggo tangan kiwaku. Muga-muga Gusti ngijabahi sediamu, Dik, bisikku. Taun candhake ing sawijining sore bubar adus ana tamu totok-totok lawang ngarep karo ulut salam. Ana wong lanang loro nggawa sak tumpuk layang ulem. Nun sewu, Pak, niki kula dikengken Mas Mugiarto nyaosaken serat ulem kangge Bapak, ujare wong lanang sing nganggo pecis. Layang ulem dak tampa, dak buka terus dak waca. Ora kleru pandugaku saka Mugiarto kang arep nikahan karo Bu Utari. Akad nikah dina Setu lan resepsi climen ing dina Minggu ning Balai Desa. Mugiarto katekan sediane kelakon methik rondo STW dadi jatuh kramane. Sawetara wektu dak sawang saka kaduan bali somahe Mugiarto kebak kabagian kerep runtang-runtung lunga sakloron boncengan sepeda motor. Ora akeh wong sing ngira yen pasangan mau beda umure cukup adoh. Mugiarto umur 35 tahun, bojone umur 52. Senajan Mugiarto duwe penghasilan cukup, Bu Utari emoh yen mung mangku tangan neng omah, tetep makarya ing BPR Dana Usaha Mulia papane makarya saksuwene iki. Ekonomi Balai Wisma keluargane Mugiarto sangsaya mapan, bubar nikahan terus pindah panggonan, njupuk kredit omah ning komplek perumahan Buana Permai Asri. Omah cekli lan asri, senajan ora pati gedhe, isen-isening omah komplit, semono uga penganggo lan mas-masane. Nanging sing jenenge pepenginan mono ora ana watese. Duwe iku isih wae rumangsa kurang, ora beda karo menungsa lumrah liyane. Mugiarto uga ketaman rasa kurang, dudu kurang ing babagan barang-barang mati kanggo isen-isen omah, nanging barang urip yaiku anak. Aku biyen rak ya wis blaka suta to Mas, blak kotang, fair ora tak tutup-tutupi. Aku wis tuwa, umurku wis kliwat 50 tahun, malah uga tak blakane sisan yen wis 6 sasi aku ora wulanan. Kandhane Bu Utari tandes nalika wong loro bawa rasa babagan anak. Apa wangsulane jenengan dikala semono? Gusti maringi tak syukuri, dene ora ya tetep tak syukuri. Aku ora arep meleke sapa-sapa, yen kepengin bisa mupu anak njupuk ning yayasan utawa ngepek anak sedulur dhewe. Nah, kelingan to jenengan, sambunge Bu Utari. Wis, sing kuwi rasa diungkit-ungkit, duren-duren roti-roti, biyen-biyen, saiki-saiki. Wangsulane Mugiarto sengak ora kepenak. Perkara anak kang bola-bali dirembuk kuwawa gawe bentet Balai Wismane Mugiarto. Ana jarwa dosok, gelas iku yen tugel ora bisa dilas. Balai Wismane Mugiarto pindho gelas wis kebacut tugel sak temah ora bisa dilas. Mugiarto kang sekawit klebu wong lanang omahan, ora seneng kelayapan, malih grembyang. Saiki seneng dolan bengi, kumpul karo kanca-kanca sing ora genah. Mulih wis wayah subuh, saka cangkeme metu gondo alkohol. Wolak-walik ing jaman biyen ora tepung karo sing jeneng banyu gendeng, saiki akrab rumaket. Bebasan ora ana dina tanpa miras. Bu Utari mono senajan jejere wong wadon, nanging dudu wong wadon ringkih, apa maneh gembeng. Ngadepi kahanan Balai Wismane kang pindhane kapal pecah mung kari nunggu kerme, dheweke njur njaluk pisahan. Bondo Balai Wisma minangka gono gini dipecah dadi loro,
Bu Utari dadi randha maneh kanggo sing kaping pindho. Ewa semono ora ndadekake cilik atine dheweke luwih enjoy urip ijen bali manggon ing omah lawase sawetane omahku. Suwe ora srawung karo Bu Utari, aku ora nemokake owah-owahan sing signifikan ing dirine. Panggah wae rondo STW iku seruwa-seruwi isih sarwa meranani. Kejaba pinter masak, wasis ngadi salira, inner beauty-ne pancen kuat. Yen menganggo modele ora leluwian nanging pantes lan pas. Ora norak kang jalari wong sing weruh padha mencep. Nalika mulih saka kumpulan arisan ibu-ibu RW, Bu Utari nate numplak isen-isening atine marang bojoku. Bojoku diampirke ning omahe. Urip ijen kaya ngene iki jeng, munggo ing aku malah ndadekake ayem tentrem, ora direh kudu ngene kudu ngono. Wingi Pak Dene koncoku reko-reko ngajak nikahan, tak tampik mentah-mentah. Aku trauma, wis ora pengen duwe bojo maneh. Paribasane dilamar dening priya kang baguse kaya Raden Janaka, tentumpakane mobil mewah. Aku tetep mah. Aku terima momong anak ontang-antingku, senajan ya mung saka kaduan. Ngono curhate Bu Utari marang bojoku. Wayahe isih esuk kaya padatan mbok Soyo sing disraya mbantu-mbantu Bu Utari ngerampungake gawean ngomah teka. Weruh lawang arep bukaan sithik, dheweke rada cubriya. Uluk salam ora ana wangsulan, mbok Soyo mlebu ngomah. Nalika mlebu ruang tengah, jangkae kandhek kaget mrangguli sawangan kang gawe mirising ati. Tolong, tolong, tolong. Mbok Soyo bengok sarosane. Gruduk tangga kiwa tengen padha teka maneh bebarengan. Katon ing ruang tengah anggone Bu Utari gumledak adus getih wis ora obah. Lemari ing kamar tidur isine bosa baseh. Aku nyandak HP nelpon kantor polisi. Ora gandalan suwe sawetara aparat polisi teka, cekat-ceket padha tumandang gawe. Ana sing mentang pita warna kuning, tandha sok sapa wae ora oleh mlebu omah sakliyane petugas. Liyane maneh ana sing jeprat-jepret motret jisime Bu Utari. Asiling penyelidikan polisi, Bu Utari ing wengi kuwi ketekan rampok luwih saka wong siji. Jarah raya bondo kaskoyone arupa mas-masan, duit simpenan ing laci. Rampok mau uga ngruda peksa jarah lan nikmati rame-rame bondone Bu Utari sing paling hakiki kang mesti wae paling larang pengajine. Katitik tinemu komo banyu suci darbe ing wong lanang ing selangkangane Bu Utari ing drambah keramik pating clepret lan wis garing. Apa bandane sing paling larang pengajine mau kang mujudake sumbering daya tarik mungguing Bu Utari ya Mas? Takone bojoku, aku ora bisa aweh wangsulan. Codol.